Baris foto apa tuh? Wis lumayan pegel ya. Napa? Kayak cah gitu pulan kayak. Foto tidak tidak. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, boten semangat kok gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang menjelang sonten nggih sedaya mawon khususipun warga Bandarane. Dinten menika nggih acaranipun pemuda RT 1 RT 2 ngoten nggih Bandarane Kidul. Rekokan ngoten. Remen apa mboten ditanggapne reok ngeten iki, Bu? Mboten. Mboten dibarne mawon. Remen apa mboten ditanggapne reok ngeten iki?
Remen. Remen nggih. Nek ben mulan ngoten nggih remen. Sing boten remen sing gak ngoten. Nggih, mugi-mugi mengki acarane lancar. Saderenge dimulai Jarine Medal menika Mbah Lurah hadir, monggo menyampaikan 1-2 kata-kata mungkin. Monggo Mbah Lurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, ala nikmatillah, asyhadu an la ilaha illallah wa syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Ingkang hormati panitia penyelenggara reyokan dalam rangka halal bihalal, Bapak, Ibu, sedaya hadirin saengkang anem, ingkang sepuh, ingkang alit, ingkang ageng, sedaya ingkang kula hormati, nggih ranten kula abdi jenengan, panjenengan senaosa alit nggih tetep kula hormati ngoten nggih. Kang katun paraga reyok ingkang kula hormati, alhamdulillahirabbil alamin, sonten punika kita saged silaturahim dalam rangka sesarengan amirsani pagelaran reyok ingkang dipun wontenaken warga RT 1 RT 2 Bandara Lim Kidul. Alhamdulillah siang punika saged paring hiburan dumateng panjenengan. Sae napa sae Bu? Sae. Panas napa mboten? Nggih. Nek seneng ngarep kaya digoreng yo rasane anyep mawon ngoten. Niku nandhane jenengan sedaya insyaallah seneng wontenipun reyok punika nggih. Nggih. Nuwun sewu Mas Hari nggih. Aku mau niate gendelok kok nyambut tak omongne yo apa kan ngoten. Nggih, alhamdulillah pemuda utawi warga RT 1 RT 2 Bandara Kidul niku sangat aktif Pak dalam kegiatan wonten masyarakat. Kalau kepengker nggih ngawontenaken jalan santai nggih hadiahe boten kemen-kemen arupi mobil ngoten nggih. Gur sak RT rong RT hadiahe ning mobil. Alhamdulillah siang punika sonten punika ngawontenaken hiburan kagem panjenengan sedaya. Kanthi pangajap mugi lumantar hiburan punika panjenengan saged terhibur. Sing duwe utang yo lali utange nggih to, sing duwe masalah lali masalahe, muga-muga seneng ayem atine nggih. Nek pun masul utange yo dieling-eling payahe nyaur kapan nggih. Kula kinten nggih mekaten saya ucapkan selamat dumateng warga RT 1 RT 2 yang sampun paring hiburan dumateng masyarakat Bandara Lim, mugi sumrambah dumateng masyarakat sekitar. Kawula minangka pemerintah desa matur suwun sanget, monggo dipun apresiasi setinggi-tingginya. Kula kinten mekaten ingkang saged kula aturaken purwa madya wonten ketalipun wonten sisihipun dan pangapunten. Mekaten wa akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun Mbah Lurah sampun paring pangandikan. Nggih mugi-mugi RT 1 RT 2 tetep kompak nggih. Lumrahipun nggih sedaya nggih. Warga Bandara Lim wonten. Niki berhubung punya hamenten dimulai saniki napa mengke niki Bu? Mengke. Kados pun siap Mbak-mbak ini. Saniki nggih.
Oke. Sugeng Mersani, Satyo Prabangkara. Ya wong ya. Ini burungnya ya. Mario.